kacang. Nak mau kon sunat yo ora gelem. Tahu dulu anak isu peran, isu mesti ngomong aja ngeten teng. Ngawur. Gonmu. Hah? Gonmu kuwi. Ora yo cah cilik yo. Bukan ya wajar aku yang ngerti. Yo ngatur ngono. Jangan kamu Feb. Kamu bisa. Gonmu meneh sobat sing ngono metenteng. Astagfirullah. Gonmu paling yo iya metenteng lah isu. Gunanku kan apik wisan enek eleme. Anakmu kan cek kaya pacung kaya apa payung ngono ngerukup. Payung enggak tuh? Astagfirullah. Tapi emang kalau orang gede tuh ada yang belum sunat ya guys? Maksudnya aku tanya beneran ini. Tuh, pas istirahat mucek luluh enek notif lab. Kemarin mau yo, gelek sing lucu-lucu ini, gak iso ngopo-ngopo oke. Karena kita ora mbok lucu saiki mbok celek nih. Malah bahas kontrol ya sebelah ya. Anak Iso. Pas lu resti wis ana macam-macam kowe ono wayahe nukokne sepeda listrik iki. Sampai saya ini keturutan sepeda listrik loh, astagfirullahaladzim. Ada orang Kristen, oh gitu. Kau celuk cik bayi kena fitnah makanya sakno anakku rek. Terima kasih. Tak kene apa piye ben nek kancane? Kah? Gak ambek sopo? Ambek iku Bambang di Bambang. Wah, thank you ya you. Oke. Cok ya ini. Buatin ngawur bocah. Guys, bantulah Foren.